Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun? Sae sehat sedaya? Sehat, alhamdulillah. Saderengipun mimiti pelajaran, Bu Yani nyuwun tulung sedaya sakmenika ngadeg rumiyin. Ngadeg. Sampun nyuwun tulung seragam sabuk klambi dipun rapikaken riyin. Pun sumangga lenggah lajeng menawi wonten sampah-sampah ing sanginggile meja sak ngandhapipun meja kiwa tengen diresiki riyin dibuang wonten tempat sampah. Pun resik sampun disameptakaken buku HP LKS kalian buku paket basa Jawa. Monggo dipun miwiti kanthi dedonga sesarengan. Bu Yani nyuwun ketua kelas kangge miwiti dedonga. Cekap, pun cekap. Bu Yani absen riyin nggih, kelas 8A. Kathah ingkang nderek AN iki? Nggih. Adila Rifdayanti, Adit, Aftesia, AN. Lah, dinten menika samangke dipun lajengaken materi enggal nggih. Materi enggal mangke ngrembak bab menapa? Bu Yani badhe ngandharaken babagan pandom pambiji nggih. Pandom pambiji utawi kriteria penilaian wonten ing pasinaon ing dinten menika. Kangge pandom pambiji menika wonten 3, inggih menika pengetahuan, keterampilan ugi sikap. Sampun nggih? Sampun monggo diklik dipun serat nomor nggih. Ingkang dados juara sepisan silan Aftesia. Pundi Aftesia? Dan menika kalebet unggah-ungguh. Ya, amarga nalika lekang ngajengipun ingkang langkung sepuh, jadanipun dipun ngunduk sedaya. Menawi ngunduk usuk basa menika mligi kang
Nggih, bedanipun wonten apa iki? Kowe dadi panjenengan karo tembung kriya. Mangan dados Iko warganipun sinten? Tokohipun sinten? Jadi tiyang ingkang matur sepuh ingkang karaktер sanesipun sinten? Mbak sapa menika? Mbak Ella sinten? Mbak sapa dadosipun Mbak Ella menika dados tiyang ingkang matur maneh utawi murid dhateng gurunipun. Nggih, menika kacelakanipun. Nah, kita nyebut salam riyen nggih, pertemuan perpustakaan salam riyen saliman lajeng nembe ngandharaken menapa Pancasila. Kelompok kalih dipun serat menika dadi kelompok kalih anggotanipun dipun serat. Nggih. Lajeng kelompok ini sampaiipun nangge kelompok niku langsung dipun isi nggih dipun rembag dhateng kelompokipun dipun sampun dipun serat menapa isi kawicakenan. Lajeng ingkang badhe sepisan mangke dipun bagi kan bertiga. Nggih to, wonten ingkang garap niki. Dados mangke rampung cepet. Lajeng wonten ingkang garap gladen kalih menika wonten gangsal pitakenan. Niku jawabane insyaallah mboten angel to. Lajeng wonten ingkang garap gangsal menika saged dipun copot kemawon. Nggih. Nah, menika dibagi sinten ingkang badhe nembung negesi tembung ingkang badhe garap gladen kalih. Sipun mangke rampungnya lajeng saged pirembagan dari rambut taman karo panca nik nggih sumangga nggih nggih kelompok pinten iki kelompok kalih to nah terus kelompok kalih nah wolu asmu menika nalika garap dibagi ampun meneng wae habis garap pirembagan diskusi
menawi Ella dipun timbali Pak Tursino mangke siang dipun dawuhi mendhet piala ing Dinas Pendidikan. Jeng, berikan apa kalian? Bisa ingkang dipunaken siang pun. Nggih, mangsulanipun monggo lugu. Pangsulanipun sampun leres. Nggih, sampun sedaya kelompok sampun nggih. Sampun kelompok sebelah. Ditutup piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa bahasa ingkang digunakaken biani bahasa ingkang digunakaken biani yaitu buku lugu. Nggih, basa ingkang dipunginakaken biani monggo lugu. Kan nimbali Ella sakderengipun kepanggih biyen Pak Tursino. Pak Tursino, lo sama badan leres. Ananging kurang jangkam nggih. Bu Yani kalau mau dawuhine jawaban kan jam utawi wangsulan jangkep kelompok 3 dereng jangkep. Sedaya kelompok sampun presentasi. Bu Yani dawuh sampun sedaya wangsulanipun sampun sae. Ananging tasih wonten kelompok ingkang wangsulanipun cepak kemawon. Ateges boten ginakaken wangsulan panjang. Lanang bener kabeh sae basanipun krama presentasinipun sampun sae. Sinten krama? Kira-kira remen apa mboten? Angel napa mboten? Angele bagian apa? Angelmu paling wonten ing bagian milih tembung ya, bedakake krama madya